Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alal arda firasha was-samaa'a binaa'. وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد إنكم الله حرمتي para alim para kiai para asatidz asatidzah para sesepuh bini sepuh tokoh masyarakat Bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus ibu tuan rumah, kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara walimatul arus, mugia anak kang dinikahaken puniki saged membina keluarga kang sakinah, amin ya rabbal alamin. Karanten lembaran kehidupan kula lan panjenengan sami diakhiri kelawan pernikahan inggih punika membuka lembaran kula lan panjenengan sami kang anyar di dalam kehidupan kang pundi jare wong-wong menikah tapi jare wong dermayu kawinan arane kawinan kawin-kawin ku jekang sing ngendi jekin kikinki asal kata masing Arab jadi asal katane kawana yukawinu takwinan apa jekang maknane kawana yukawinu takwinan inggih puniko nyusun ya apakah jare wong sekolah madrasah kan bengen kan sering anak-anak soal kawin hadihil jumlah berarti susunlah kata-kata di bawah ini jadi kawana yukawinu takwinan iku nyusun nyusun apa? Nyusun kehidupan kula lan panjenengan sami kang awal bahkan ini kene judule wa'ashiruhunna bil ma'ruf pergauli istrimu dengan cara yang ma'ruf anamaning ayat ya Allah subhanahu wa ta'ala kang dawakan hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna wong wadon iku klambine wong lanang uga klambine wong wadon jadi jekang baka urusane klambi ya ukuran karo awake kita kita pantese karo capa kita serge karo sapa dalu sapuniki kula nyakseni ya sederek kurnia karo wartaka kurnia selikur wartaka pada baik selikur ya gini iya kurnia selikur wartaka selikur tapi bahkan yang watak lanang kalah iya bahkan yang watak lanang kalah wadon sing wanian mungkin iya kurnia karo wartaka selikur patang pulu loro bakal jare wong hitungnya sing lima berarti Sri Lunggu konene keluargane duwe kedudukan amin ya rabbal alamin konene bakal dibagi enam dibagi pitu jekan jejak patang pulu loro apa aja kuen pandita mukti oh cari wong hitungan wong tua kunuwa iya ya, jadi iya jadi bakal itu mungkin ya bisa jadi nih gua yakin ya wong loro ki tibane nih apa tibane nih lumbung kebek kebek dengan terus rok dicek masih ake beras karo duitnya gitu. Iya ya bahkan nih bayar kenen berarti masih lumbung tebak. Jadi apa aja kan maksudnya kawana yukawinu takwinan iku mempersatukan nyusun priben carane uripe kula lan panjenengan sami dalam mengarungi kehidupan rumah tangga. Makane didawakan hunna libasul lakum wa antum libasul launa. Jadi luru kepasan antara wong lorone jangan saling mencari kelemahan satu sama yang lainnya kenapa? Karena sebuah keniscayaan pasti singaran menusaki ake salai ake dosane jadi gula tanah kira-kira ibarat gelombang radio ga
Galatia sing pas gelombangnya. Kenapa? Karena gelombang radio baka orang pas kerasa kresek. Berarti baka uripe sampian ning alam dunia ki ake kerasa kresek ke, berarti gelombang beli pas pun. Iya, termasuk sekian tas pemilihan kubu ake sing kerasa kresek ke, berarti gelombang roba di kaki. Iya, gelombangnya roba karo tangga maune akur dume nyocoge beda akhirnya ngeresekin ke. Akhirnya ngeresek gara-gara calonan kubu lah maksudnya diancang pada mikir apa sih nggak disapa sih tukaran dikasih priben ya lah iya tadi ya wis dalam kehidupan demokrasi adalah sebuah keniscayaan pencalonan ya maune musuhan pragat pencalonan tangga mah tangga mira dulur mah dulur wis maria kresek-kresek keki diakur namaning gelombang keki. Ya, ya iya dadi ngumpul ning pengajian ki, wis aku reken gelombange ki. Alhamdulillah bengi ki ana pengajian, ya kan? Sing maune nomor 1, sing maune nomor 2, sing maune nomor 3 begitu tekan pengajian ayo sira dodok iring-iringan kan. Lah. Arep belinya apa? Priwen ora ya. Arinya apa ya dugal banget kita bocah kunku. Wis aku reken gelombange dipajegaken. Nah, kenapa? Karena baka menusa gelombangnya kibli pajak, konene kerasa. Lah, baka uripe menusa kerasa kresek, radio munine kerasa kresek, enak beli di rongokakan lewat. Tembangannya enak biong, apa sih ini ngeresek banyak sih. Padahal tembangannya enak, tapi baka uripe kerasa-kresak, kerasa-kresak berarti anak gelombang sing ora, ora pas. Makanya apa? Belajar kulak lan panjenengan sami ngepasakan gelombang. Ya kan, karena sedurunge ijab lan kobul kan kuang lorok ini tentunya wis madu janji ora. Iya, sing lanang karo sing wadon ngucapaken sumpah setia ora sing wadone tak tiburi kang ning ngendi bae anane sing lanange ingsun beli bakal gawe sulaya dumateng saliramu raye. Iya, alhamdulillah janji pasti antara wong loro sampai berangkat ke buah kepada sebuah tempat kepada sebuah akad di mana loro-loroane dipersatukan dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Pas persatuan ini anaknya ini desa Puntang. Wah. Alhamdulillah. Loh, kenapa bengen kaki buyute sampian kang aran Dewi Ayu karo Raden Jalongki ketemu ini Puntang? Iya, Raden Jalong layu sing sebelah kulon, Dewi Ayu sing sebelah wetan bengen gini wak. Siapa aja kan Dewi Ayu ku, Dewi Ayu ku Nyimas Ayu Wana Kertisari buyute sampian wadon kinki Raden Jalonge parean sapa Ki Buana Kerti. Buana Kerti sing kulon, Buana Kerti sari sing wetan bladus ketemu ning salah sawijining desa kang sekin diarani desa Punta. Aku nu dia kan kaya-kaya yen mah lalembah si wari pasti menyempuh kita ne dewek durung urip ning jaman kuwon. Ya jare ceritane wong tua bengen ku ketemu nek ning desa kang arane Puntang. Maka Puntang-Puntang iku ana sing ngomongaken tembung saking kata punten. Iya sing kanane punten, sing kenene punten. Dijawab mangga dadine janggah jare wong bengen ku. Iya, iya ya kon aja kang ninggal pas-pas ada ya bokat ninggal ngepasi jembu. Ya tapi sing jelas balik maning ning ngaca pernikahan ki. Ora kandha sejarah kita mungkin ki. Andane lagi wong nikahan. Gati wong loro sawise madu janji bebarengan terus muncak ning acara kang utama inggih punika ijab lan kabul. Iya kan dikumpulakan sebenarnya mah bakal wong nikahan ku cekang syarat rukunnya ya sebenarnya bakal kandha syarat rukun mah ya beliake. Ya kan pengantin lanang, pengantin wadon, wali, saksi, terus ijab lan kabul. Tapi kenapa jangan kudu ngumpulakan wong sepirang-pirang? Nah, kini beda urusan. Kenapa? Karena didawakan dening Kanjeng Nabi a'linu hadza nikah. Umumakan wong kawinan ko aja sepi-sepian
baik, makanya kudu diumumakan supaya weruh yang Kurnia karo Warta kaki wis dadi pasangan hidup. Ya, jadi bahkan nikahan sing bener, ya bahkan nikahan sing bener ya kudu rame-rame. Jadi bahkan ada wong nikahan sepian ke berarti nyolong kan ka. Iya, lah maksudnya ya sorok bae titenana wa bakal wis dobel mamang sawan iya kaya kene iki sorok. Iya lamun lanang wis duwe rapi kesrok kaya kene na wa dibeli. Paling wong papatan bae ora ya. Iya iya ora lebih nek kutak-kutik. Ya kene kok nene ruwet iku, kok nene makane a'linu hadzan hadza nikah. Kenapa? Karena nalikane ijab kabule pengantin lanang iku adalah saat mudune gedene rahmate Allah Subhanahu wa ta'ala. Kudbe gedene rahmat mudun kapan nalikane sing lanang ngucap terima kula. Atau bahasa Arabe qabiltu nikaha wa tazwijaha bidzalik. Iku mudune rahmate Gusti Allah, maka donga kang mustajabah kapan? Saat qabil tu. Makane sampean bakal ngeleng akad nikah ta. Aja gigir bae wa. Kedonga. Iya wa ya naib ngucap kaya iya alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din uzawijuka wa unkihuka ala ma amarallahu bihi min imsakin bima'ruf au sarihuhu bi ihsan ya wartaka isun nikahakan lan kawin rongokakan aja ngecaprak harapi dewe kun mana ijab kabul dongak banget pengantin wadun ini disijakan ngobarin takon ngiringannya pira aja mas kawinnya ku pira jura iya. Nah bajakang saat itu adalah saat mudune rahmate Gusti Allah pada gedonga sampian ki. Makanya begitu naib Gus nyandak tangannya pun kaget dong asing durung payu ya Allah moga kita tas kinki kita nono raya iya bari gaget payu raya sing durung duwe anak ya Allah kita kawin nang selawas durung duwe anak moga-moga ya kelawannya sini pernikahan kin kita gadangnya duwe dunga wa dunga aja ribut karepe dewe iya kun mau begitu ana wong ijab kabul sasae ki apa sira aja oli kotak durung jora senek aja kebagian beli je siraku. Lah iya jadi saat ijab kabul kula lan panjenengan sami itu adalah sebuah saat di mana rahmate Allah Subhanahu wa taala mudun. Kenapa jika bisa mudun? Karena begitu diucap kalimat qabiltu nikahaha wa tazwijaha bidzalik maka yang tadinya haram menjadi halal. Simbaune laka hubungan apa-apa jadi duwe hubungan. Kang maune dudu sedulur jadi sedulur. Arane sedulur musaharah. Musaharah apa? Sedulur yang diakibatkan oleh pernikahan. Ya, maune adine, ya adine lanange, tapi begitu wis kawinan, ya berarti adi ipe. Sedulur duduk. Sedulur sebab apa sedulur kin? Sebab dari pernikahan. Maka nalikane pernikahan itu terjadi, maka takuna nasaban wasi'an nasabe dadi nambah. Maune bapak siji embok siji setelah kawinan ya anak loro bapak loro embok loro sing siji ne bapak teges siji ne bapak mertua ya sing siji ne embok teges siji ne embok mertua dan dua-duanya itu sama ibu bapakmu juga makanya wong tua bengenten wasiat yang anak kutunang boka cirawaya gede besok lawon-lawon wayaya panen sadurunge pari diderepi tulung simdeten pojok papat karo tumpeng panggang ayam namun pojok papat beli disindet maka benjang setane pitung karang sisi pengen kudu ngomong emak konon warung anak kutu ngerongokakan baka panenan kudu nyindet pojok papat karo tumpeng panggang ayam sing disindet di pojok sawah ya dudukuan cici dudukuan jaka duduk maksudnya baka panenan gage sedekah tumpeng panggang ayam sindetan pojok papat pojokan di dudu pojokan sawah pojokan bapak mertua pojokan embok dewe lamun wong loro beli disintet konenit setane pitung karang sila maksudnya aja kan ya apa beli ngomong akan wong tua anak wisawai amba alhamdulillah iku waya panen beli wara-wara can beli ngirim-ngirim can ya kan ngomong batin jisira ma begede bengen ku iya begede bengen maji anak tempo gede maji sanak jisira iya mpu jari lagi sengsarane lagi belenak iku gede panen batin orang ngirim-ngirim acan
Ya. Kanda maning ngirimane, kanda maning, kanda pitung karang sisi, setan kabeh dadi neko. Kenapa? Karena beli gelem di sindet. Dadi wasian nasabat. Nasabe dadi meluas, meluas. Kenapa? Karena kang maune dudu sedulur dadi sedulur, alhamdulillah. Kang maune laka ikatan dadine anak ikatan, alhamdulillah. Dilaksanakakane bulan Syawal. Ya alhamdulillah. Ya kenapa jek anggong kawinan ku anane ning raya? Ya karena mengkonon wong tua bengen mah anane kawinan ku Syawal. Bagus luwi bagus maning ning raya gong. Kenapa jek ang ning raya gong? Karena ning raya gong itu adalah napak tilas Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Jadi ngabeti ning Nabi Ibrahim kawinane ning raya gong supaya apa? Supaya lanange duwe sifat Ibrahim, wadone duwe sifat Siti Hajar, duwe anak Nabi maning. Ya iya dadi ning raya gong supaya apa? Lanange bener, wadone bener, anak-anakane bener, baru akan terjadi surga dalam keluarga baiti jannati. Maka nanti kumpul akan wong sepirang-pirang kibari apa? Ayu dedonga ndonga kaken siapa? Ndonga kaken nini pengantin kaki pengantin kuih kebek semene. Apa maksudnya ziyadah donga? Ziyadaku siapa? Ziyadaku ngimbui, ngimbui donga. Berarti utama nih, ya utama nih melanang karwadone sih ngake dongane ke kita mas sekedar ngimbui. Jadi lamun ngimbui ke baka wong iya baka wong ngimbui dewek duwe wolu kurang loro berarti dimbui loro do dewek wong loro kita donga bae sih ora ya berarti ana sing kurange kurange diimbui ning kita-kitaan kang pada teka arane ziyadah donga. Tapi bakal loro-loroane ora pada dedonga, kitane teka ya dudu ngimbui. Kenapa? Ya masa kurang wolu deweke mung duwe loro, yakin mah dudu ngimbui arane neboki. Nah, makane kula lan panjenengan sami kumpul ngrubung mingkene iki apa ndongakaken kira-kira pernikahane lir kaya dene kang didonga. Donga kaken kaning donga pengantin ka Allahumma alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Adam wa sayyidatina Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Ibrahim wa Siti Sarah. Ya Allah, rumah tanggane kurnia karo warta kaki kira-kira kaya dene rumah tanggane Nabi Ibrahim alaihi salam karo sapa? Karo Siti Sarah. Lawas zamane, lawas waktune, senajana adoh-adohan tapi masih angger pada demen baik. Kapan gunku ning wulan raya gung? Lah kenapa jekang bak wulan suraki bloli kawinan bloli rame-rame? Nah ning lebakian wong tua bengenku apa jare dheweke bakal wulan sura bloli kawinan ku kowe gere kan anu jewano barange mau wulan sura bloli kawinan ku nyiloro kidule memantu. Ya jare kita nih mas nyiloro kidul memantu gal taunan apa pira sih sunanake ku. Ya maksudnya apa jekang? Bakal ning wulan sura ku Kanjeng Nabi ndawaken menghimbau kepada umat Islam. Kenapa? Karena bulan suraku bulan awal sing tahun hijriah. Maksudnya jekin pembukaan buku pertama ning tahun kang anyar. Kanjeng Nabi mengimbau kepada umatnya di tahun baru itu umat Islam harus banyak puasa, harus banyak dedonga, kudu ake baca istiq. Makane bloli mendi-mendi tapaha ning jero umat meneng aja kelayaban bae wulan suraku meneng karena kini tahun baru untuk mengisi sesuatu yang awal diawali dengan apa langkahnya kelawan donga maring Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena segala sesuatu ketika tidak diawali dengan doa Allah subhanahu wa ta'ala konenek kacau termasuk rumah tangga. Ya demen ya kang, ya memang iya demen awal-awal wong rumah tangga asale demen. Makanya didawakan witing tresno jalaran soko kulino. Asale wong demen kan sering ketemu tapi bakal keseringan ketemu masih demen, ya hilang demen ya serok bukan dengan terus serok takon nening pengantin bari ya bakal sing anyar kan baru bakal sing lawas sekelawasan masalah ya.
Iya ketemu maning 20 tahun rumah tangga umae bareng genae serak bayang akan kayak sing lanange mancing ngarep lawang umah ya ndeleng ya raikun ora ya mancing sing iri kan ya raikun sadina dina sawengi wengi jaman 20 tahun tambah seneng ke tambah bosan iya kadang-kadang sing wadon kan bliwani ngomong bliwani arep ngomong wis tak kangkiti aku bli demen ning kita kan keder yang ngomong iya ya akhirnya yang sekedang geriengan kah ora geriengan ora lagu tambah sebel kah apakah kang bli demen konon ora kan ya iya arep ngomong dewek bliwani akhirnya ada tembangan merasa terwakili oleh lagu-lagu iya lagu zaman sekian kah ya iya jadi kang dadi dalam kehidupan kula lan panjenengan sami ya jadi kang arane kehidupan kula lan panjenengan sami membangun rasa cinta di dalam kehidupan itu kan dari titik awal ketika dari titik awal ini nanti akan berakhirnya kemana karena si ngarane demen iku ana wates ya pak beli selawase wong ki demen masa aja kan dah ya takonana mesti wis tua-tua drop takona ngelakini dika kang dika aku masih demen ya hari aku tuh ngomong ditemeni apa nih wis kecot kabe kaya kononku iya dah ya sing wadone ditakoni dika aku masih demen ngelakini dika ya demen lebal dine cangkem wis angkel ngomangane iya ya masih ada je butuh sote untuk tambalan kena ya serah kemban anak koci karo keblok masa majua apa ya melang nyangkol manan ya iya ya, kenapa karena memang di dalam kehidupan mawadah kan arane cinta itu akan berakhir ya makanya ketika gulalan panjenengan sami dalam rumah tangga kan seringkali membicarakan semoga keluarganya menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah padahal keluarganya itu keluarga sakinah kenapa bisa sakinah karena pada demene apa pada demene ku bahasa arabe arane mawaddah jadi berumah tangga bakal masih pada demene ya pasti ademe pasti ayeme pasti tentrem mentreme banget dengan terus rok sawangan kurdia karo wartaka dodok ya pengen iring-iringan melaku ya pengen gandengan lari dikas yang wis duwe anak masih kiyang gandengan aneh boro-boro kadang-kadang sing lanange lagi pengen mesra be dodok iringan era dempet sing wadune nyingkangkan mana gongkup iki iya iya melaku gandeng-gandengan boro-boro gandengan mangkat pengajian mene sing lanange ngarep wadone metu ngguri iya lah iya kenapa karena mawadah itu terkikis habis ya dengan masa kehidupan kula lan panjenengan sami demen memau lagi no mene katane pragat demene entok demene ya makane bakane tua-tua ku saja kanda teman tapi kenapa jangan beli pegatan nah di situ ada rahmate Allah Subhanahu wa taala kenapa beli bubar ana rahmat apa rahmat melas sebagian doyok-doyokan kayak konon yang bengene ku ngrewangi kita lara wong wadon sing ngurusi kita blenak wong adon sing ngauk makane apa sing lanange melas sing wadone ya pak doyok-doyokan kayak konon yang anak nrejel papat ku sing kuwendak ya iya makanya dalam kehidupan gula lan panjenengan sami iki pengantin baru pertahankan mawaddah kenapa karena mawaddah itu bonus dari Allah Subhanahu wa taala yang pada suatu saat nanti akan berakhir masanya akan berakhir pragak demen wis ilang demene ya kan kaya sing lanang yang ndeleng wadon balik mengumah ya tambah sebel ben suara ya nah iya ada bahkan deleng ning kanang-kanang subhanallah rambutnya dawa-dawa bonding bisa noraya barang ning uman deleng rambutnya rabi boro-boro surian pati ngesuwel karepe dhewek iya nah iya
Ya kan, bareng bawa kemeng mana, mong jabat-jabat, dodok nih ngiriman serbeng, mambu nih wangi. Wah ya balik ke kang omah, boro-boro wangi, wah ambon-ambon beli adosing balsem. Iya mambu nih balsem, kayu putih, minyak angin, rada wangi sotnya kepokongan, go autan di kaki. Jadi wangi nih wong wadun, jaman wangi nih wong wadun, sing tua-tua ternyata wangi nih wangi. Autan sing waya diambung pait ledrek. Lah iya, makanya enggak bisa disalahkan. Itulah kehidupan rumah tangga, dan Anda harus siap dengan kehidupan yang seperti itu. Makanya sing wadone arep protes beli wani, ya akhirnya bareng griyeng ngono. Iya kan? Karena gamar rasa wong lawas dipoles tambah loas. Kok nendorkan lagu Nesusi ke ya? Ya sing lama suruh bahwa umur 40 seket dipoles kaya ngapa yang tetep ngeluntung mebeli hilang kan. Iya makon. Nah iya makanya begitu ndongol lagu tambah sebel ke wong wadon sing rencak. Iya, njaluk maning permintaan lagu apa sing mamai titin apa tambah sebel maning lagune. Yakin sing romo kaken gambar rasa wong lawas dipoles tambah loas, dipoles ketetep loas. Percuma wis angel beli bakal puas sing lanange wis doyok-doyok pekonan window beli bisa. Nah iya bongen goyange bisa dedelkin yang wis gede awake boro-boro goyang. Nah iya, nah maka di dalam kehidupan kula lan panjenengan sami mawaddah itu suatu saat nanti akan habis. Makanya kula lan panjenengan sami kunci membangun rumah tangga kang sakinah apa aja kang parka karo Allah Subhanahu wa taala, supaya tetap dinaungi ning rahmate Gusti Allah. Senajan demene wis entok, senajan demene wis praga, tapi masih kebayang pada waktu zaman semana yang ternyata beribu wanita cantik, hanya satu istrikulah yang paling cantik. Kapan bengen lagi nom? Iya, yari ngandak akan sekin ya ayu lebanti ini orang wak. Nah iya apa maning kandak aro bocah-bocah zaman cakian wis gandane pol-polan HP ini bagus. Ya kan rai ireng gak bakal HP ini Oppo, Vivo sing rada larang mengelop kan? Iya rada ngelob. Alhamdulillah. Makanya ketika bersaing dengan kehidupan manusia zaman sekarang, ya wis keliwat aku. Ya sing tuane tinggal kari kaki adong amaring Allah Subhanahu wa taala, kumpul bebarengan dongakaken. Ya pengantin supaya apa? Supaya keluargane dadi keluarga kang sakinah, dipai mawaddah saking Allah Subhanahu wa taala, dipertahankan mawaddahnya supaya bertahan rada lawasa durunge rahmate Allah Subhanahu wa taala mudun, kira-kira mawaddah tetap bertahan. Begitu mawaddah itu habis, mudun rahmate Gusti Allah. Senajan wis beli pada demene, beli pada sayange, tapi loro-loroane pada melase. Sing lanang beli lok nyentak rabine, rabine beli lok nyentak lanange, saling manga pura. Ya kok bener kan wong pengen kok. Dalili apa aja kan? Hadis siapa? Ya mbak wong puntang diklai Allah Ta'ala ora Rasulullah beli nyambung. Jadi priben ya kan kira-kira rumah tangga aja geger bae, aja ribut bae, aja tukaran bae. Ya rumusnya kan wong pengen kan mekonen. Simpel kan wong pengen kah? Lanang ngumbangi wadone aja, lanange dugal wadone kudu, ora bakal nemoni. Simpel bae padahal. Bakal lanang ngumbangi dikasih wadone meneng jor napa wis. Kok gepegel dhewe. Kaya sing lanange waka wong wadon ngumbangi jorna bae dawis pegaweane sing bengin gak kayang ono. Kadang-kadang sing lanange dosa kita kepala rumah tangga, kita sing kuasa, gengsi, harga diri pira regane. Usi karo wong wadon harga diri maksud dijekat le sampeane maning ari karo wong anak-anak bisa kekeluargaan, karo wong wadon dhewek bisa kekeluargaan si pribet. Iya
Iya, kadang-kadang sing lanang lagi mangan, lagi puluk wadon, iya enak wong lanang mah hadir karikop, karikop kita masing pegel, ya nyambel, ya gawekin, ya gawekin. Nafsu kan lho kek. Nafsu akhirnya karena lagi mangan wong wadon ngrombyang bae, cek piringe diwalik blak terus metu, sengsara dewek nang. Ndarani, ngeli-beli. Yang ngeli duit beli gablek, ya kelaparan srok. Ya dadi aja dosa-dosa temen dadi wong lanang. Yang bene jekang risi, risi-risi lebang. Yang kita lagi mangan, wong wadon ngrecek bae wis hitung-hitung sampean mangan ing warteg radio nek raka krokok. Kenapa ya memang sudah watek sing kanane sing aran wong wadon model kaya konon. Kenapa aja Kang? Karena sing arane wong wadon iku dipaini Allah Subhanahu wa taala. Iku otake wong wadon ki Subhanallah Pak, bisa menampung kata-kata itu mencapai 20 ribu kata. Pira aja nampungnya? Halo? Ning endase wong wadon kupira? 20 ribu kata. Secerdas-cerdase wong lanang, ning endase wong lanang ku paling bisa nampung 8.000. Antara 7.000 sampai 8.000 barang mbak ke wong wadon 20.000 lebay wah. Makanya kadang-kadang ku ya beli dati kongkon meneng ki kecaprak nang kekebeken kene ne. Lah ya bokat beli ngandel srob ditenan wong lanang karo wong wadon, lanang yang ngomong sepisan wadone wis mrabal sok ditenan wah. Mbak ke wong lanang takoni entes ngendi sing pengajian mbak takoni siji ki jawab siji srob wong wadon takoni duit kan masih, masih-masih apa nih, bocah, sekolah, besok kok, bayar listrik, bayar ledong, tuku beras, tuku beli takon. Takonnya duit masih tak beli. Jawabnya kan adokin, kenapa? 20.000, ini ngendasnya. Nah makanya kayak wong lanang, ya wis, alhamdulillah, berarti bakal wong wadon ngomong, berarti perempuan banget gitu loh. Nah iya, disyukuri, alhamdulillah. Alhamdulillah tadi bahkannya wong wadon umbang-umbang sampeannya kenyebut asmane Gusti Allah Subhanallah Subhanallah kan ini kan protes dikaiku wong wadon lagi sewot Subhanallah Subhanallah kok apa-apaan yari kita mengalem Gusti Allah lo kenapa? Hebat temen Gusti sampean gawe makhluk model kayak ini ki cangkem bisa pinyan pinyon pincas pincus ngomong nyeracakan teman-teman ku silakan salah-salah cangkah jadi bahkan wong wadon lagi sewot ya Subhanallah hebat Gusti Allah bener-bener hebat. Lamun dudu gawe ane Gusti Allah pasti ane cile cangkem. Mungkin mah Gusti Allah sing gawe iki. Laka cile, laka salah eta. Toli ya ketemuan kabeh kun udal-udal salah wong lanang ku ora ya. Iya wis weruh kabeh duka wan-wan-wan. Oh cangkem kacatok. Ya sing lanang hebat, hebat Gusti Allah kumaha hebat ternyata. Iya Gusti Allah gawe cakem lambeku pincut mene iya ya orang nyerimpet orang ngomong tegas banget kah ya alhamdulillah itu kehebatan Allah Subhanahu. Jadi ketika ana wong wadon sewat justru hatiku bahagia karena apa? Karena memandang betapa dahsyatnya Allah Subhanahu wa taala gawe makhluk model kaya kenen ninggange kurabi kitab pisan. Akhirin geleng sewote wong wadon nafsu beli dadine ora lo kenapa ora ya karena lagi ngalem Gusti Allah sih iya orang ngrongokaken suara wis ada ke suara kaya konon bah wis ada te ya cemprenge ya rewele wis lawas ora dudu ora setahun rong tahun ora rabi kun iya ya wis santai bae ya dadi sing di alam-alam Gusti Allah Subhanallah Subhanallah. Begitu wong luwatune nafsu sing awit awan tekan bengi masih angger nafsu akhire turune kebeli mumah ndakom iya sampean dadi wong lanang ya wis alhamdulillah Gusti wong wadon kita bengi kin turune ngungkep bae ndakom bae ya kula nyuwun Gusti mugi kapan-kapan sampean gawe susu kuning gigir ka Gusti trok sing wadon bakal beli ngekas syukurane kok ayo kas ngelumba kabaran sirah nah, ya jadi kan semuanya itu adalah keindahan dengan apa? Dengan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala yang kita pandang di dalam kehidupan. Alhamdulillah Gusti sampean dawuh paken jodoh kelawan ingsun wong wadon model kaya
kaya kene kula tampi Gusti semene rewele semene karepe dheweke yang seruwet-ruwet de wong kuntang wae bagen ki ngumbang-ngumbang ning lakine ki nyewoti ning lakine tapi sejahat-jahatane rabine sampeyan ning kuntang ki semono sewot bae nega hari wedang menggawe katen gini kan bener bu niyo nyewoti ngumbangi segane mateng beli mateng jangane mateng beli mateng lawe mateng beli nah dikane wong lanang aja dosa usadate model kaya kononku jadi muji syukur Gusti Allah alhamdulillah Gusti gawe kakan makhluk model kaya kene iki kula mau wis endah semati-matine dewek bae Gusti ah itu semati-matine dewek lah ya masa kudu dipateni rabi kaya kononku aja iya wis endah Gusti kita meduwe kaya kene arep teki ngubae wis endah. Iya, ya kenapa? Ya karena luru maning si model kaya kene ki ora nemu Gusti. Ini adalah wanita limited edition. Wis beli gawe maning Gusti Allah makhluk model kaya kene ki sing cemprenge mekonon, sing nyase-nyose model kaya kaya kon. Sampeyan luru maning beli mungkin pada karo sing tua. Makane aja ngangkal-ngangkal, Mak. Wis entok napa sing kuwenku. Yen durung tok, Mak. Ya, nah iya, makanya ning donga sing didongakaken siapa? Ibrahim. Nabi Ibrahim alaihi salam. Karo siapa? Karo Siti Sarah. Siti Sarah subhanallah. Bakal kanda rabi kang setia ya rabine Ibrahim Siti Sarah. Karena beli duwe anak-anak Siti Sarah kan sampe nawane kan. Yang kita sing ibadah ning Gusti Allah ku wong telu. Kula sampean karo Siti Hajar. Bareng kita wong lorone beli duwe anak anak ya konene priwen kita mati sampean mati Hajar mati konene laka wong sing bakti maring Gusti Allah dadi ya priwen maning jari Ibrahim eh yang kita wis berusaha untuk bisa punya anak ternyata durung duwe anak apa dawe Siti Sarah pada waktu pun ya wis kan bokat be encang sampean ki kawin Hajar coba wa Siti Sarah ngongkon Ibrahim kongkon ngawin Hajar bayangin serok sarokene bisa mengkene mung saroe Ibrahim wah iya Siti Saroe Ibrahim nawani kang ya wis kang bokat kita wong loro ki beli duwe anak esok sampean kawina maning bayangin sara bengen gini wah saro bengen serok sarokene kok sia bisa mengkene serok adur nembe ngrungulah kene demenan maning terus balik lawang dibabit-babit akan uraja ayo kang menan mae Allah sarokene pun mahono saro Ibrahim nawani kang bokat pengen keturunan karena kita wong loro beli duwe keturunan wis kun mecek Hajar ya kaya Ibrahim e wadudu Ibrahim kene Pak trok Ibrahim kene tawani makan waya abran rang makin ya tapi Ibrahim e apa yang kok saro kita istikharah dikit njaluk ning Gusti donga maring Allah ya Allah bener tah omongane Sarah ki dawuhi Gusti Allah ya Ibrahim bener akhirnya Ibrahim ngawin Siti Hajar atas petunjuk Allah dudu karepe dewek bareng kene pada kawin maning nang karepe dewek ya kaya sing wadone maning ya blagae dadi begitu ngrungulak ini demenan maka demen kan kang pegaten titane pegaten blaga-blaga yuk kita dipegat sampean kang masih ngantri sembako kali ngantri golongan bakal wayain jaluk pegat mengancil-ancil yus golongan iwak sepat serawa-rawa iwak peda kecemplung sumur di kaki lah maksudnya aja kang yang jaluk pegat pesa waya-waya tempo dari rangda seumur-umur yuk kita lari saya lari sote bengen wa bengen di kaku percaya lagi nom-noman mah ngayu-ayu udah wong puntang meyak ya iya lagu nom-noman gangek wani lebak wong sanjak ngibarat bal bakal lagi nom ya bola sepak ya balik siji sing rebutan wong rolikur iya nah iya tapi begitu wis rada dewasa wis mulai ake sing demen wis arepan ake sing nyurui ya ganti beli kaya bal sepak kaya bal poli wong rolas sing rebutan tapi begitu wis disurui wis dinikahkan masih laris
Ya wis berangkat kaya apa? Ya wis kaya bal tenis wak latak lutuk wong loroan bae. Lah siapa ya paling laki ni rosang mantan rebutan. Ya? Ya iya tapi begitu wis duwe anak, wis duwe putu, bal apa aja kang ya bal golek wis dewekan. Harap siapa sing rebutan. Pun mau belakang itu tadi. Pegat di kau masih ngantri ngantri apa nih? Ngantri sote bengen di kau kesing demen. Serok sekian. Makan sing cerdas. Begitu kerung ke wong lanang demenan maning. Aja kerek menyeluk pegat. Tahan. Kau dikit. Selidiki bener tak beli. Bila perlu diajak anda wong lanang ku. Alon-alon ditakonane. Dodok ngiringane. Kang. Iya nok riven. Iya takang. Dika demen kuenku. Ya nolnya mau wong lanang ditakoni makin ini bangsa Jawa bah anu nema mus bangsa apalinya mutar mutar wanu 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 wis mutar Jawa balik kalau yang kita ini lanang buru-buruan ribin nah iya makanya kalem dikit ya supaya apa pertahankan gulak lantan jenengan kami membina rumah tangga itu. Kita berdua yang akan membangun sakinah. Wong sejen mah sekedar nongkon, sampean bahagia keprok, sampean jungkel gaya dikeproki maning sok. Makane yang akan membina rumah tangga ini kita berdua. Aja ngurusi tangkel lur tangga kidul ruwet. Urip ira dadine ruwet kan karo kesirian karo tangga uripku. Ya. Yen sang ya Kang, kira-kira kita urip kaya wong sisirane dudu wong. Ya kayak wong sejen kak, berarti kamu tidak pernah untuk pengen jadi diri sendiri. Coba jadi awake dewek supaya aja sengsara. Enggak dini sengsara, aku sampian mendeleng lambine wong. Kan nganggokan, kan nganggokan, kan tukukan, kita nih pengen. Kan wong tukukun, kita nih pengen. Bareng tangga mubeng beli wong siji, puluhan wong. Pengen kun, setruk, seruk kaya konon mbah. Makanya diukur dengan kemampuan kita. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Yang bakal wong nggok lambi dudu ukurane dudu pas-pase yang ora bagus ora apa Pak. Adan semakane sampean kudu duwe ukuran Pak. Wong itu goblong. Ya kan ireng nganggone njaluke tukune baster sing warnane abang ya kaya kurungan lumas Bro. Makanya baju juga diukur priben carane kira-kira pantes pantesnya kita wong lembuki nganggone apa cari baju kira-kira tidak menampakkan kegemukan kita ah kita ki wonge gering priben carane kira-kira katone lemu nanti baju yang akan menutupi semuanya demikian juga dalam kehidupan rumah tangga aja ilok warakakan rahasia klambine sampean. Jadi anak usia apa bening jeruk mak diajak anda menjaba. Un mana laki di gelemangan mangan anak wong lanang teka anda karo tangane mboh jeneng apa laki nak kita mah timpani apa be kebeli doyan jesira. Anu anu akhirnya tanggane weru beli. Weru. Begitu sampeyan tukukin engko sapa jeneng wong lanang jare jebeli doyan kabeh. Lah sira. Makane keblesakane wong lanang aja ilok dikandakaken wong sejen sebalike wong lanang keblesakane wong wadon aja dikandakaken wong sejen. Kenapa? Karena itu adalah rahasia rumah tangga yang harus kita tutupi. Mun marabine bagus bokonge gede sing lanange ceplok ha gede-gede apa nih diganjel jakunmu. Iya dah iya akhirnya semua rahasia kecantikannya terbongkar. Makanya aja wara-wara yang pun ganjelan oh resekin mah model ganjelan kabeh orang kan iya nah, ya susu cilik kira-kira gede ganjel beli karo busa ka orang iya kutangnya sing rada gede aslinya mah ukuran 33 dinggo kakane 34 B beli ya kenapa ya inilah kehidupan kula lan panjenengan sami saling menutupi. Nah, makanya gula lan panjenengan sami berkaca bercontoh kepada siapa? Kepada orang-orang yang sukses membina kehidupan rumah tangga. Lir kaya dene siapa? Ya kaya dene mau Nabi Ibrahim alaihi salam. Enggak kate semono gawa. Siti Sarah masih angker.
Angger apa cek Kang? La ilaha illallah. Begitu Ibrahim kawinan karo Siti Hajar. Iya kan? Hajare pas beragam terus kawinan sekian bulan berselang Hajare meteng. Wong lanang rumah tangga 50 tahun beli duwe anak-anak. Buaya kawinan maling rabine meteng berak beli. Akhirnya sing dilus-lus ya Hajar bae. Kaya ngapa Siti Saroh? Ngereset wah. Ai dadi wong wayuan ku kaya kenen. Maning-maning Hajar. Maning-maning Hajar kita nek kapan? Sampai tukang panas Siti Saroh wah. Lara. Ngletak lara. Aya anu nemi ya pamaning sarah kene ora wah ya. Ya. Begitu rabine geger kemenan maning rambut maune cepel bae kebonding-bonding kabeh. Ayo kita gari ditandan ya kenang apa blising mau-mau di kaki. Begitu kejadian harapan dipegat kaki nempet dangdan kati salon menti-menti ora. Nah ya sing mau-mau dangdan sing bener ngormati laki pun mau gelem dangdan gelem kuburan gelem bedakan kepoko arep mangkat pengajian meneh. Hari ini ngomong ning omah boro-boro klambi kaya konon dastres sing suwek sekilan masih tinggo. Iya punten gini sih ngerasa punten kita makin iya ya kenapa ya selama ini kulalan panjang dengan suami bersolek dan lain sebagainya kan bukan untuk suami kita tapi untuk dipuja dan dipuji oleh orang lain rugi bang. Jadi bakal pengen di alam ini laki dewe ya iya supaya wong lanang sampian aja ngalem wadun karena anak-anak kenapa sih di alam wong anak-anak karena sampian ini beli lockdown dan dong asli nih, dong bakas ini mumedan dan tewas kabeh-kabeh tewas sembarangan sampean. Sini ngumaku wanita pilihan dalam kehidupan. Zaman pengen tawan ikin, mong tawan ikin karo kun bae sura ya. Ya berarti kun kang paling ayune, kun kang paling cantikin. Kapan ya pengen nonton ya. Ya maka dicontohkan keluarganya Ibrahim alaihi salam. Begitu Siti Hajar ngandung, ya kan Ibrahim marak tibaining Hajar Sarah gluntung kelaran. Ngarane Ibrahim suami setia. Rabi tua lara ya diparani wedi pejeti dilus-lus, diobati. Ya kan bari mejeti ki bari ngomong wis gemi dikaki gage sing waras. Ih Siti Sarah Ibrahim ngomong gage waras ki kaget tang. Bener tak tika ngomong makonan? Ya bener mi. Kini konone waras mak kita kienak, kini mak kita kudu ngurusin ning konowis karuan Hajare lagi meteng beli bisa ngapa-ngapain ning konone lara. Tak kita ne melu sengsara bahkan dalam kono laraku. Bener sampean pengen kita waras? Iya. Ya cak bisa waras beli bisa kita kang waras. Lamun iyang ning kono bisa waras, apa jamune? Wis kang ora susah jamu bati pahit bae. Dokter nanti bega beli ngara waras. Dirawat, batin tok duite bae. Jadi priben supaya bisa waras. Ya kan ora ya? Lamun ning yoyo kat ambanana pengin waras kaya pengen. Ya makono ngene ya. Ya kita kan bisa waras. Syaratnya priwin. Buangan Hajar karo anaknya. Kita waras. Kita beli sanggup ngeleng Hajar karo anaknya. Dimban-ban, diparkar ke bening. Sampian ngereset kan. Sakitnya tuh di sini. Hajar dibuang. Singkirakan Hajar karo anaknya. Kita bisa? Bisa waras. Akhirnya Ibrahim jaluk Gusti Allah. Ya Allah, benarkah keinginan Siti Sarah itu? Jibril teka, Ibrahim apa sing didawakan Rabi Nira? Bener gawan Hajar karo anake tinggal sing rumah umake. Akhirnya Ibrahim wawara ning Hajar no kusuman yang ngayu Dewi Hajar iyalah menduwi warna kawa iya iyalah sandiwara kama kono kusuman yang ngayu Dewi Hajar kakang angsal pintah saking Allah subhanahu wa ta'ala saliramu beli kena guyub anan ingkene kudu mangkat karo kang mas prabu gagedang dana kang prayitno cangcut kang taliwanda kintil tumindak insun
Onon, oh, terus sinjang kirut beli orang ya. Ya iya kan, ya kun masandiwara kun loba. Ya mungkin malah cerita Nabi Ibrahim orang ya. Iya akhirnya ya wis kan, kun ku priben yakin ki perintahe Gusti Allah. Akhirnya mangkat wong loro. Mangkat wong loro. Begawa beka, buntelaken korma, buntelaken banyu, ya gawa tenda mangkat sedina. Jare Ibrahim Jibril ning kene ta. Jare Jibril terus mangkat takon maning lebakene duduk henti jalan terus begitu tekan ning salah sawijining genah ning arah-arah mbulur mbukidul langkah sapa ning tengah-tengah padang pasir Jibril dawu Ibrahim ning kene. Ibrahim kaget ning kene, iya ning kene lah sapa-sapa ki wis nurut tak meneng ning kene. Akhirnya cari Ibrahim hajar ki ningkene genai. Akhirnya digawe tendane kerata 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 wong loro. Hajar nyosoni anake. Siapa anake hajar arane Ismail alaihi salam. Leta lagi nyosoni Ismail. Jibril teka Ibrahim tinggalan hajar. Ditinggal iya ningkene iya. Elah siapa wis tinggalan. Karena perintah ya Allah subhanahu wa ta'ala lagi nyosoni Siti Hajar, Ibrahim tinggal kelayan, niang begitu praket nyosonin geleng laki nelaka, sasa beli sasa menti Kang Mas Prabu ya Kang Mas Prabu Ibrahim ki iya begitu geleng yang padang pasir katon wah wisato jutak Ibrahim Ibrahim ya harus mencelakkan yang perintahnya Gusti Allah Hajar melayu begitu diundang beli nyelinguk tapi Ibrahim mantap. Ibrahim kenapa engkau tega meninggalkan diriku sendiri dalam kesepian. Ibrahim beli bebalik beli nyelinguk nyelinguk kacan kenapa Ibrahim beli nyelinguk ya lah menyelinguk ya wis wong lanang beli tegel aslinya iya ya siapa tahu kayaknya iloke cuek pak bakal dika lara pak lakinya dika kan kegulat mbok kira menti mbok kira anu aja pak semane lagi lara begitu dengok ay lara ya wis balik maning anu ne mak serah orang majeti orang apa mau sekedar takon baik ah ya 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 dati wong lana mokonan mak ya ya berarti lelaki banget konon pak asli berarti lanange aku ya iya bakal wong lanang teka blado assalamualaikum perhatikan nalikane wong lanang sampian teka balik entes menggawe raine mangsa bisa robaha sebelum 10 menit ya rata-ratane 20 menit makanya begitu bladus teka wong wadon aja kake ngomong menengah paling dugal wong lanang bakal wong wadon ngomong bae jurna bae wis dadi begitu bladus teka rai ki masa robaha lamun besenggut yang besenggut bae asline ora dugal ora paning tiga memang wantae mekonon lanang buat dengan lu serok takon titenanang gelana begitu bladus teka ya wis rai kibli bisa roba beda karo raine wong manton maka begitu anda wong lanang teka raine besenggut bae sampian ini aja sewot mesti begitu datang gak ceria banget apa pengen jika laki ini bakal teka ceria apa begitu duduk assalamualaikum halo cantik udah makan ya duduk lanang hari mohonan makunuh. Ah, bakal wong lanang blados assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya wis meneng, Pak. Dikaca kaken ngomong, lamun segawe wedang, letak wedange. Letak utute wis tinggalen. Begitu teka, ya Allah Kang, dika kader dawuh blados wae terus prengat prengut prengat prengut. Kita ini dianggap apa wong wadon kaya kenen. Ya karuan ya Kang ari beli kanggo mah. Ya kaya wong lanang riang salah apa teka-teka dumbangi. Makane ya iya ini Ibrahim dundang beli nyelinguk kenapa? Karena begitu Ibrahim dalam hajar mangsa tegel akhirnya dari belakang hajar ngomong kenapa Ibrahim ninggalakan itu? Apa sampian diperintah taning Gusti Allah? Ibrahim dawu ya hajar ingsun diperintah maring Allah subhanahu wa ta'ala apa jawabnya hajar? Kenang apa sampian beli ngomong kalau memang ini adalah perintah dari Allah subhanahu wa ta'ala saya sebagai istrimu siap untuk menanggung itu semua. Bayangin mbak, hajar bengen. Serok hajar sekian ditinggal telung puluh dina, ora dina pakai ora apa, mangkat Taiwan.
ukurannya iya. Nah, iya. Tapi ya subhanallah, makanya dicontohkan dalam dunia pernikahan. Nah, contoh sejene aja kan, contoh sejene yang dalam pernikahan kan rumah tangganya Kanjeng Nabi karo Siti Khadijah. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi sayyidatina Khadijatal Kubro. Jadi apa rumah tangga sini berarti rumah tangga Kanjeng Nabi karo Siti Khadijah, satu-satunya wanita di dunia yang langsung mendapatkan salam dari Allah Subhanahu wa taala adalah Siti Khadijah. Gusti Allah bae titip salam ning Siti Khadijah. Khadijah ana waktu itu Khadijah kene. Ya iya. Gusti Allah titip salam sampaikan ning Jibril, Jibril disampaikan ning Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi disampaikan meng Siti Khadijah. Ya Khadijah, innallaha yuqri'ukis salam. Khadijah, oli salam sing Gusti Allah. Terus, ya terus kan dijawab ning Siti Khadijah, Allahumma antas salam wa minka salam wa ilaika ya'udu salam fahayyina rabbana bisalam. Kun ku apa? Jawaban salame Siti Khadijah ingatase salame Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena Siti Khadijah istri yang paling dicintai dari hidup sampai tekan langkane. Langkane Siti Khadijah, tidak ada satu orang pun yang berani ngungkit-ngungkit kesalahane Siti Khadijah. Begitu ana wong ngungkit cewek Kanjeng Nabi. Ya sampai tekang Siti Aisyah. Aisyah ku rabine Kanjeng Nabi kang paling enom. Umure pantaran karo anake Siti Fatimah. Akhirnya kan mekaan dan mengloroan guyon kah ada ate biasa. Fatimah, ya kira ku anake Khadijah. Iya. Lengan. Khadijah duwe laki Muhammad kah? Duwe laki Rasulullah kah? Tanda. Kita mah duwe laki Nabi ki masih perawan. Khadijah mah ngawin Muhammad ku wis rangga. Wong Siti Fatimah pada waktu kan beli bisa jawab. Iya, emboke kita ngawin bapak kurang rangga. Hari Siti Aisyah ngawin Kanjeng Nabi dalam kondisi perawan. Akhirnya Siti Fatimah bebaran ning bapaknya, "Pak, apa Emak Aisyah ku ngomong ke bapak kawinan karo Khadijah ku rangga." Iya benar. Dari jaya bapak kawinan karo Aisyah kan, ibu Aisyah kan jaya masih perawan. Iya, tapi ya hebat Khadijah, hebat Mbok Kira. Loh kenapa? Karena Mbok Kira rangga ngawin kita dalam kondisi perjaka. Waran Ma Aisyah ya, Aisyah mah bagian perawan ngoli kita duda. Akhirnya ya balik maning. Maksudnya apa? Maksudnya tetap cintanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap Siti Khadijah bukan hanya pada saat hidupnya saja, bahkan sampai dengan wafatnya Siti Khadijah. Kesetiaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap istri yang bernama Khadijah, subhanallah, tiada tanding dan tiada banding. Makane patut dicontoh datang kula lan panjenengan sami kang dadi umate. Supaya apa? Supaya uripe keluargane kula lan panjenengan sami dados keluarga kang sakinah, keluarga kang adem, keluarga kang ayem, keluarga kang tentrem, keluarga kang bisa olih ridone Allah Subhanahu wa taala. Makanya dikumpulakan dari siji bareng-bareng dedonga. Moga-moga pengantin ki bisa membina keluarga kang sakinah. Kaya sampean sing tua-tuane tulung dadi contoh kanggo sing anyar-anyar. Ajak kun mesing tuane ya tukaran bae, geger bae, ribut bae. Ya sing wis prakat wae dielingi-eling. Priwin sih calon anak pirek yang tetep sing dadi mesing dikersakaken ning Gusti Allah. Wis kaya sampeyan kudu nrimo wae. Boten priwin-priwin kaya wis kuwen sing dadi. Ya kok nene wis aja takon konene. Ya. Ya nanti puntang bagaimana wis aja takon bagaimana. Semua sudah ada yang ngatur. Aja pada melu ngatur. Dadine jagat pada ruwet kaya kene sampeyan pengen ngatur dewek.
jagat hutan bayang griyeng bayang sepragat jagat hutan bayang pepian laksim garing pari ya beli tadi jagat hutan bayang akhirnya diantep hutan yang Gusti Allah panas bayang hutan-hutan acam sampai ngelekep banyu pada lampa griyeng beli wah ya kiamat bayang kenen makusti luru banyu bayang lampa akhirnya digaweng Gusti Allah sedina hutan sedina beli sedina hutan, sedina beli, matur kesuwen beli beli malam ancil wah ya wis leglok jagate kejegenken ada barangnya matika ku pengen ngatur jagat dewek yongan enggak jadi hutan ku kaya saklar ke hutan cedek loro tiang enak tem beli bisa jagat iki wis ana sing ngatur alam kinki wis ana sing ngatur kita manusane aja melu-melu ngatur yuk bareng belajar kepada kalian Allah subhanahu wa ta'ala rumah tangga yang dibina berdasarkan tuntunannya Allah subhanahu wa ta'ala yakin rumah tangganya bakal selamat adem ning dunia selamat tekan akhirat syaratnya syaratnya nurut karo Gusti Allah wayahe sholat lakonana sholat wayahe zakat lakonana zakat wayahe puasa lakonana puasa dedongan jaluk karo Gusti Allah sing lanang berusaha sing wadon ya melu berusaha ketika lanang mendapatkan kesulitan berusahalah si perempuan ini untuk mendinginkan sesuatu yang panas cairkan suasana ajakun mawong lanang susah sing wadonnya malah ngumbangi ya ruwet pampret ya kan. Nah makanya untuk membina keluarga yang sakinah didongakan kira-kira lanangnya bener, wadone bener. Karena dalam kehidupan rumah tangga, ketika ada salah satu saja yang tidak bener, keluarga itu akan menjadi neraka. Dan itu dicontohkan. Anak-anak contohnya kabeh. Keluarga sing lanangnya bener, wadone bener, anaknya bener. Keluarganya siapa? Ya mau keluarganya Nabi Ibrahim, Ibrahim Nabi, Siti Sarae Soleha, Siti Hajare Soleha, dua anak Soleh arane Ismail, si jine dua anak mana? Soleh arane Ishak. Yang anak rumah tangga, lanangnya bener, wadone beli peta. Iya, keluarganya siapa aja kan? Keluarganya Nabi Lut alaihi salam. Sampai disupatani, diambrek-ambrek nih Gusti Allah. Ya kan termasuk keluarganya Nabi Nuh. Ya? Ya iya, ana maning keluargane sing wadone bener, lanange arepe dhewek. Keluargane sadha aja, keluargane Firaun. Lanange mah Firaun, wadone Siti Asia, Soleha. Iya, dadi ning rumah tanggaku ya ana sing wadone bener, lanange arepe dhewek. Sing wadon macam yane salat, wiridane salat, ngajine salat. Lanange mabuk bayang nahun. Iya, ya kenapa? Karena tidak ada kesempurnaan. Makanya bareng-bareng doa muga-mugia rumah tanggane dados keluarga kang sakinah karena ridone Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Wis menengah wa ajang tongkong, tongkong sote sampean pengantin wis ngriyeng bae sing mau ki. Acara apa jebli prakat-prakat ki. Nah iya, terus sote sampean pengantin mah pengen gak bubar inki. Wis aja suwe-suwe bubar kabeh kira-kira sepi ka. Endika malah kepengertian yo mangga. Endika mana pengantin ketap-ketip ndarane kelilipan beli kan ka. Nah iya tadi aja ngomong terus-terus. Jadi dia wis di stop li. Nah iya, di stop. Ya kari apa nih? Ya wis kari ndongakaken nih. Ora, ya kita wis kandhakaken ora ya. Sing ngabi sore kiyen karindonga, ndongakaken muga-muga rumah tanggane dados rumah tangga kang sakinah kelawan rahmat lan barokah Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhin ya wa ala kulli niyatin shalihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi syai'u lillahi lahumul fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuafi ni'amika fi mazida ya rabbana wa lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik Allahumma inna nas'alukal huda والتقى والعفاف والغنى اللهم نور قلوبنا بنور القرآن كما نورت الأرض بنور شمسك وقمرك أبدا أبدا اللهم اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هذا دعونا كما مرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين سلام قولا من رب الرحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر وببركة الفاتحة إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Semantan mohon saking kula kurang langkung nyuwun agunganipun pangapunten billahi hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.